Sapi nih lo. Ayo. Ayo ae. Ayo wis. Ayo. Rame rame. Streaming. Dijulung lo, dijulung. Pelan-pelan ya. Ayo. Pelan-pelan ya. Emang harus, Cak. Gulune tekan, Bang. Ini gulune, Bang. Gulune ya, gulune. Gulune lo. Ayo baju terus, ayo kita ayo tolong ana tolong ana ya jawab bang ya gagal bare gagal gagal dikono dikono ayo tok ya ben disono lo awas tolong cekel dhewe bare bali mumet aku tak bahan bali ayo tok nono gak disetir masa sampeyan disetir wedo sampeyan iki mari hari mari cuk e Wah, ada di pojok-pojoknya. Woi! Nyantai, nyantai, sabar.